Sugeng enjang para siswa, sugeng pepanggihan malih kalih Bu Ernest ing pasinaonan basa Jawa. Dina iki kita bakal nyinaoni kadhe sekawan titik gangsal maca nyaring teks tunggal paragraf huruf Jawa. Tujuan nyinaoni materi dina iki yaiku para siswa bisa maca nyaring setunggal paragraf huruf Jawa lan bisa nulis setunggal paragraf huruf Jawa. Ayo cah mulai sinau. Apa to maca nyaring kuwi? Maca nyaring yaiku maca kanthi ngetokake swara, lafal lan intonasi maca kanthi bener. Sansaya cetha anggone ngetokake swara lan lafale, sansaya cetha maksud lan tujuan kang diwaca. Aksara nglegena yaiku aksara Jawa kang durung entuk owah-owahan. Isih asli apa anane? Aksara nglegena cacahe ana 20 kaya gambar iki. Ha, na, ca, ra, ka, ta, ta, sa, wa, la, pada, jaya, nya, ma, ga, ba, ta, nga. Kepiye cah? Familiar ora karo aksara nglegena? Aksara pasangan cacahe ana 20. Pasangan kasebut ana sing ditulis sajajar karo aksara nglegena lan ana uga sing ditulis sangisore. Pasangan kang ditulis sajajar karo aksara nglegena yaiku pasangan ha, pasangan sa, lan pasangan pa. Sandangan yaiku tandha diakritik sing dienggo kanggo ngowahi swara sajroning aksara Jawa. Sandangan kapérang dadi loro yaiku sandangan swara lan sandangan panyigek wanda. Supaya luwih cetha bisa diandharake kaya ngene. Sandangan swara sing pertama yaiku wulu kanggo ngowahi swara dadi i. Pepet kanggo ngowahi swara dadi e. Suku kanggo ngowahi swara dadi u. Taling kanggo ngowahi swara dadi e lan e. Taling tarung kanggo ngowahi swara dadi o. Sing keloro yaiku sandangan panyigek wanda. Apa wae sih sandangan panyigek wanda? Ana layar kanggo akhiran R, wignan kanggo akhiran H, cecek kanggo akhiran NG, lan pangkon kanggo mateni huruf ing akhir tembung. Sandangan liyane yaiku ana cakra gantine panjingan ra, keret gantine panjingan re, pengkal gantine panjingan yo. Gatekno unine aksara ing ngisor iki. Aksara la diwenehi wulu, disandingne karo ya, unine dadi liya. Aksara pa dijejerne karo sa, diwenehi layar, unine dadi pasar, lan sakteruse. Bisa dipos ya cah kanggo nggatekake aksara-aksara kang ana ing ngisor iki. Gladen maca. Aksara ing dhuwur, kepiye macane? Iya, leres. Aku diajak dolan menyang bendungan. Wah, ora krasa wektune sampun telas. Aja lali cek kolom komentar, banjur klik menu tugas. Matur nuwun.